Selamat pagi Bu E, jemur batik wae, Bu, sekali-kali jemur duit. Duite sapa? Ana ndi to, Pil? Arep nemoni Bambang, koncoku. Bambang sapa? Alah kae lho, Bu. Koncoku Bambang sing kelas 5 SD wis pindah Jakarta. Lah kowe arep nemoni Jakarta? Nggih mboten, nemoni ning stasiun balapan. Nggih pun, kril budal riyen nggih. Ya wis kono hati-hati, Le. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wil jelali jas hujanmu menawa udan. Oh nggih, Bu. Nek nganggo jas hujan kuwi, udane kaya ngopo kuwi aman. Sing ora aman kuwi udan tangis. Ambyar. Derek langkung, Pak. Heeh. Arno di Bil. Balapan. Balapan. Monggo, monggo. Iya. Monggo, monggo. Monggo. Montor kaya ngonoan go balapan apa ya iso menang. Lah iya, montore motor tuwa lho. Mosok arep dinggo balapan. Cek se kanca kowe tekan apa durung. Aku iki nganggo blazer ireng. Jeroan biru. Ya, hem biru. Wis tekan bocae. Kangen aku. Bang, iki kancaku Bambang. Gede dhuwur. Bagus tanpa ciri, wis jajasan meneh. Boten mas, Bambang sinten nggih? Oh, boten Bambang. Kok jekanmu lawas? Tak golek ning ndi-ndi malah ning jaba. Eh, malah omong-omongan ngene. Ayo. Oh, Bambang. Niki rencang kula Bambang ternyata salah wong mas ngapunten nggih. Monggo monggo monggo. Mas, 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 mas. Iki sing jenenge Bambang. Nggih. Aku asline ra apa-apa mas sampean salah wong. Tapi giliran weruh sing jenenge Bambang kok ngene. Aku tersinggung, Mas. Bang. Wonge kok rupane kok ganti padake karo kowe to. Ngono kuwi jenenge minder. Dan geden Pak Dokter. Siap Mas. Pak Dokter, aku ngerti banget. Kowe mesti luwe. Yo ora? Kok yo iso ngerti ta, Wil? Loh, semisal sampean ora luwe, tetep tak jak rene. Lho lah ngopo? Soale aku luwe banget. Modelmu Wil, Wil. Oke, soto nih, enak ora? Ya ora ngerti no enak apa ora. Lah enak apa ora? Ya jelas enak lah. Lah ini kan durung mangan kok iso ngerti enak. Soto iki kan soto langgananku, soto pleret. Asik asik. Hoya hoya. Ya. Asik asik. Hoya hoya. Bang, sesuk kowe pengen piknik ning ndi wae. Destinasine wis tak cepake, pokoke men aman, komplit. Pake apaan nih? Sekarang ngerti ya. Temu, temu orang gini. Blok wi. Apa? Alah, alah. Pak, ya komplit men, kok. Di. Solo Raya. Nah, iki ya. Iki jenenge candi cetok iki kene iki. Nek kepengin candi kene iki, candi cetok. Ning Tawang Mangu iki cedake ana sing paling apik iki. Endi ya? Apa tak iki wangi goleki? Kebun teh. Kebun teh. Kemuning. Tapi kuwi aneh ya, Wil. Jarake ora dadah ya, Wil ya. Ora, pokoke tenang wae. Wisata ning Solo iki cedak-cedak. Berarti kowe sesuk kudu ampir aku isuk. Aduh. Yo kuwi. Sesuk aku rasa ngeterke kowe, Bang. Duh, lha
terus aku apa kebukan makan dewe to. Aku kan jare muda. Nah, tenang. Aku njaluk turun karo bestiku sing bakal ngeterke kowe wisata ning ndi wae. Ya. Sik, tenang. Halo. Mbok aku njaluk tulung. Aku ki ketekan koncoku. Sahabatku saka Jakarta. Dekne kangen karo Solo. Dekne pengin wisata ning kota Solo. Kowe kan paham banget wisata-wisata nggon Solo. Iso ya sesuk? Please. Iya. Asik asik. Hoya. Kowe ndang istirahat, sesuk-esuk aku rene ya. Sora, kowe yo gek ndang istirahat. Ya oke. Monggo Pak Dokter. Nggih Mas Kriwil. Wonten. Pak Dik, menik wonten? Nik. Menik arep mbok jak nang endi? Mboten kula jak teng pundi-pundi Pak Di. Kula kan nyambut damel. Lah kok ngampiri menik? Kae menik dandan ayu kae arep nang endi? Anu Pak Di, kula badhe nyuwun tulung kalih menik. Dadi rencang kula saking Jakarta, dokter asmine pun Bambang ajeng wisata. Dokter? Nggih. Kancamu dokter? Nggih. Mosok. Bambang, mburi. Lanun, Pak. Sampean dokter. Nggih, Pak. Dokter nopo? Dokter spesialis bedah plastik, Pak. Lah kok ora dibedah dhewe? Boten sempat ngoperasi. Nah, kalau kepikiran. Menik mawon sing ngancani, kan bab wisata kan menik paham. Oh, ya iyalah. Menik duta wisata Solo, ya mesti paham wisata Solo. Nggih. Ya wis. Sing ngejak rak dudu kowe ta, sing ngejak ngancani Mas Dokter. Yen ngeterke Mas Dokter ya ora apa-apa, tak entukke. Yen sing ngejaki kowe ya ora tak culke. Menik kuwi yen cedak-cedak karo kowe akeh siale. Mula ora tak entukke dolan karo kowe. Alhamdulillah sehat, bayinya lucu ya. Hei, dodolanan apa kui? Lah iki dokter-dokteran no. Ramutu. Hei, balikne bonekaku. Emang apa nek ora tak balikke bonekamu? Pak, bonekaku direbut. Jun, balikke bonekane meni. Emang apa nek ora tak balikke? Emang aku ngono wani, aku wedi. Hei, Kriwil. Makasih ya. Anakku mbak pake. Oh, pelentas pelentus ae. Pancen bocah nakal kowe ya. Menik, ayo mulih rasa dolanan karo Kriwil. Kriwil. Wes, rasa digagas. Ayo makan saiki toh. Ayo. Loh, sih. Sik. Kok penak men mangkat. Tok. Anto. Je, Pak, wonten dawuh napa? Tulung ngeterke menik ya. Dikawal, dijogo. Menik kuwi arep ngeterke kancane Kriwil sing dadi dokter. Wis kono ndang mangkat kono. Bar, tak tinggal ya? Iya, Sun. Mau gak, Pak? Iya. Nih, Sun ya. Mas, hati-hati. Mau gak? Ya pun, yang ngatain kalau
pamit Rin, Pak. Oh, nggih, Mas Dokter. Yang saya wong ngrepotin. Alah, mboten napa-napa. Ya wis dianggap paseduluran ya, Mas ya. Tapi kan kula mboten penak to wong lagi kenal kok terus ngrepoti ngeten niki. Alah, ora apa-apa. Menik anggapane adimu dhewe. Oh. Nggih, ya. Pun yen anu kula pamit Rin. Ya, Dik. Monggo, Pak. Mas. Loh. Tasih do salaman cah kae. Piye iki? Heya! Asik asik. Hoya hoya. Eh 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 ya. Tiga. Nini. Loro wae aku rasa. Lah napa? Lah kuat munggah. Bukan ra kuat, tapi mergo urung sarapan wae. Wis loro wae. Gimana? Menarik kan? Oh iya, aku seneng. Terawat. Cinta luar biasa, mampukah menjalaninya? Tangane. Jari mau rane koneko. Pleset. Ini, Dun. Berdetak keras jantungku, inikah namanya cinta? Jatuh cinta luar binasa, mampukah melewati? Bambang, wih, sing bar wisata piye? Oh, ombenan hotel enak ya. Eh, wisatamu. Wah, enak kamu ning. Enak seger. Terus nang kono iki ya sing kena sejuk lho, terus karo nyawang benda-benda sejarah. Iya. Yo, Bang. Sesuk aku yo urung iso ngancani kowe meneh, soalnya aku sing kerja. Lah ora apa-apa, santai wae. Kowe kerja-kerja ngono wae, wong yo wis enek sing ngeterke menik karo Mas Anto. Aman ya? Aman. Yo. Batik-batiknya ngapain ini? Ini jenis batik apa ya? Batik parang baris. Parang baris ya? Iya. Kalem motifnya ya? Iya mas. Nah, dan ini batik Indonesia mas. Bagaimana memangnya ke luar negeri? Bukan mas. Karena ya batik Indonesia atau gimana? Iya, batik Indonesia tapi ini lebih spesial mas. Lebih spesialnya maksudnya? Nah ini salah satu batik yang dibuat Pak Gotik Swan. Atas perintah Presiden Soekarno. Kesempatan. Loh, sampean kok tangannya ya maju.
Nah, ini ya asiknya ini nenek kriwil ya. Oh, oh mas, di telepon mas. Nah, tapi ki wes balik kerja deh ya. Sopo tuh ki? Halo, Doning Dito, Heritage, Yowes, cedak karo gunanku saiki, tak susul Rono ya. Iya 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 iya. Enteni aku ya. Wes kriwil arep disul rene. Seru no. Eh seru, anggere nek kriwil is gayeng bapak men. Mas. Apa? Dudu aku. Lah jaringin. Sampeyanin. Entah. Itu loh. Asine mudeng. Mudeng. Dus. Sithik. Aku goleki tekan kono lho, bakno ning kene to. Wis kaya wong yang yangan wae lho. Alah kriwili ngopo? Piye, Bang? Perasaanmu? Dek wingi karo saiki wis rong dina lho. Kowe keliling-keliling wisata Solo karo meni. Perasaanmu piye? Sing jelas otakku fresh. Udangmu pengu-pengu ta Solo kuwi. Lho, masalahnya piye ya? Kota Solo iki iso gawe aku jatuh cinta lho. Nyesel toh, kowe pindah saka Solo? Iya Iwil. Tapi aku anu malah duwe rencana pengen pindah nang Solo meneh. Saiki pertanyaanku. Apa sing gawe kowe pengen pindah nang kota Solo meneh? Ya piye ya? Kota Solo iki iso gawe aku jatuh cinta. Ya kotane, ya wisatane, ya kulinere. Solo gitu loh, the spirit of Java. Terus enak siji meneh sing gawe aku jatuh cinta. Apa, Bang? Kok kowe gawe aku penasaran? Apa sing gawe sing kowe ngomong siji ki mau sing gawe kowe jatuh cinta? Ya Putri Solo nino. Kowe jatuh cinta karo Putri Solo. Nih, oh. Nih, kowe krungu to, Nik. Kenalno karo aku. Sopo Putri Solo kuwi? Lha ndak tak dikenalke karo kowe ngopo? Lah kan Putri Solone sing kenalke kowe nang aku. Sopo, Mbak? Meni. Iya, Mas. Yo wis. Salam karo Mas Anto ya. Iya. Tak pamit dhisik. Salam, Ibu. Iya, iya. Hati-hati, Mas. Assalamualaikum. Salam. Iya, cocok toh? Cocok ya jodoh. Kok gue nangis toh? Lo. Kenapa tuh cakai? Racet. Jatuh cinta luar binasa. Wala Pak Dokter semacam ganteng. Iya no. Wis sida balik dino iki, Bang. Ya sida sesuk wis mlebu kerja no. Oh ya wis. Alah apa meneh kaya karo sapa wae dadange oleh-oleh. Ora usah. PD-mu iki lho. Iki dudu nggo kowe. Lah terus nggo sapa? Nggo meni. Yen nggo meni ya mbok dikekke dhewe langsung, dadak titipke aku. Ini lho, Bang. Wis rong dino iki kan menik wis ngancani kowe wisata ning Solo. Heeh. Nek mbok kei dhuwit, mbok kei hadiah gelem ora? Emah. Lah iya makane kaya iki. Aku koncone kacilik. Dadi aku paham sing dipingini menik. Ngono ya. Iya. Ya. Wis.
Ya, tak kayak enggak. Yes, ayo. Ayo nanti. Ngeter kayak kowe tau neng bandara. Alah, rasa repot-repot. Kowe pesen taksi online. Ora. Ojek online. Ya ora. Mlaku. Ya ora. Lah terus? Aku iki arep diterke meni. Lho. Oh, meni rene. Iya. Oh, wis nek ngono aku tak pamit sih, Bang. Heeh. Sing hati-hati. Matur nuwun. Eh, wong lanang kok pelukan lho. Lah kowe ngene ngopo? Sun lho, Bil. Ya, Bang. Maksud yo aku telat. Ora, ora telat. Koseknya. Iya, alah, bukaan. Kalung, Mas. Iya. Tapi banget. Iya, tak pasake. Iki kalung sing tak pengen, Mas. Apa ya? Jatuh cinta. Rancelah. Luar binasa. Wong lanang sejati kudu mbagiake sing ditresnani. Senajan ora iso duweni. Pandangan pertama bergetar terasa di dada. Tak keras jantungku, inikah namanya cinta.